Asem Lemabang Bapak Awen Cak Sukiman Mbak Awen Cak Sukiman ya wonten Asem Lemabang sugeng mirsani lihat live streaming Aba Tari yang pinter wonten lawan Gedung Wangi Sambeng Lamongan nanti Mas Yanto Pejo arepe mantuk ta Mas Yanto Pejo kalih sak garwa mulai sik mulai sing wedok ora apa-apa kuncine ditinggal kene Kok yo tuku kacang aku tuh kayak berangkat lebak delok Putra, hati keprana